Nggih, duit nggih, Pak. Monggo, Pak. Monggo, Pak Narno. Nyanyi, Pak. Mboten napa-napa. Mboten. Iya, iya. Matur sembah nuwun. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi Badhe tindak ngantar kok. nganti ngaren tindak wae ora numpak taksi Lagi status. Apa? ora awet aku kelem ngansani timbang nganggur tak kancani bener Apa enak nabuh kok sampean joget.